Selamat siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa ya Mbak, lamaku tak neng kene. Berjumpa lagi di konten Mbak. Ya, alhamdulillah. Mbak neng di mak pa? Apa janjian? Cukup gedang malah ora enak. Ya wes macah pen cukup motor aku dikon ngenteni ning kene ae. Wis tak entengane ning kene pemirsa. Wih. Iki cek papringan kanan kiri papringan. Iki cek papringan lho pemirsa iki. Bu RT. Wes tak enteni ning kene, Mak. Oh. Iki sebelah iki wis pring-pringan iki. Sandale gak enek berarti mak pa wis ning Tegal, Mbak. Wis jengker ya Mbak ya nek ape tak anu ning Tegal ya Mbak ya. Wis aku tak ambek Mak Jah ae. Engko nek nganggo motore sampean kok gek dienggo metu Bang Udin. Metu ning ndi wong iki gak tau. Dolan ngopi bareng mlaku ya Mbak ya Bang Udin ki. Ngaret ae yo. Mlaku. Ndek iki resik-resik papringan kene iki aku petuk. Wis tak enteni Mak Jah ae njukuk motor. Wis to Mbak Yun tak goncekno kok. Iya Mak iya. Pitike sampean Mbak iki, Mbak? Iki lho sak pranak. Oh. Songo anake ya. Tegale mak malem kono kae. Ngene kene, Cek. Iya. Engko liwat bong adeke. Liwat bong. Tak antenane, Mbak. Mbak abene Mbak tok Manuk kuwi lho. Tok ngene iki nek pamane sampean lewat bengi ya darani enek opo. Tok. Sarawati iki. Tok. Bengi jam 1 jam 12 wis cara wis biasa ya ora apa. Ya Mbak wis kadung ngemahe kene Dek. Wis biasa lah. Wis cerita masa lalu. Zaman SD aku karo iki Bu RT kan istrine Bang Udin. Kuwi mbiyen yo. Iki tahu diantem penghapus. Aku tahu dihukum nang ngisor tak cagak gendera kon ngingeti srengenge. Alah sampean olahraga karo Pak Priyo barang aku ya tahu diseweneni dijewer. Pak Priyo Pranoto. Sing disayang adalah. Lah kok disayang. Sri Wahyuni. Sing disayangi sapa ya? Dek Yun. Waduh aku disayang guruku. Tersane sapa pokoke yang kemah pokoke di. Oke, maksudnya Pak. Saya guru agama sapa ya Mbak ya? Eling Sauri. Aku ketemu Mbak ning rumah sakit. Wah sepuh ya Mbak saiki ya. Ya ngono kae ndek ya pas ngebokno anake, aku ya pas ngebokno anake. Oh, iya ngebokno SMA. Ngebokno ning rumah sakit. Walah tak kira mlebu SMA. Aku menengane Dek Yun. Pak Sauri. Lho jenengan ndek tepang kula ngono. Kula niki murid jenengan iki, Pak. Tahun pinten niku muni ngono. Awake dhewe kan 8 pira, Mbak? 84 wis metu. Iya ketoke. Kula murid jenengan iki, Pak. Sing tahun pira kula sing namine Lamida. Sing sak grupe Ika. Sri Wahyuni. Iya. Sumari, Untung. Ndekne lali. Untung Legowo. Pak Eko ya Dik ini. Walah, Mbak, Pak Eko. Kuwi bar nyuntek aku Dik. Bar konggone buke. Bar nyuntek aku. Ibu disuwuk. Mbah Yi, jenengane obate ya. Angger makme lancar, gelem dahar kok andang penak awake. Lho Bu, dimirengno ya Bu, Deko. Anu dadak isuke Mak, anu Mbak Lam, aku untuk kabar. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pak Deko wis kapundhut. Nek Deko kuwi kan kakak kelasnya Mbak karo kene. Iya, cuma kan gak munggah Ndek. Gak munggah terus dadi kancane dhewe. Terus dibalap karo Nana kuwi ya. Wah, Dek piyen guru-guru Dek piyen walah disipline ra kaprah pemirsa sam. Wah, ngger sampe ra iso maca takon halo. Takon sikilem tak kongkon ngene kon ngadeg ambek ngene iso maca apa ra? Tau ditanjir. Iya, pekarane maca ra lancar kelas loro.
Oh. Kelas 1 ngene lho pemirsa, dadi sikil diangkat ngene. Maca ora lancar. Akhirnya karena wedi ya pemirsa dadi lancar. Kuwi tenan iki cerita kuwi. Nek elinge ya kudu guyu ya. Dikandani aku ki angger sekolah ki ora mudeng kok, Mbak. Nek gak diseweneni Mbah Ngiso, kowe sondang budal sekolah apa ora? Ngono kuwi ki apa gelem sekolah le, Mbak? Aku ki senenganku ki jek dolanan ning sor Wetasem ngono kuwi. Sekolah gak patek dunung, gak seneng. Lah waktu Ika di diantem iki, Mbak. Heeh. Ya, kenene yo. Iki lho, karo Nana yo. Karo sapa? Iki lho. Eko balang pelem ketok. Dodong. Kenek Mbak Ika cetwas. Aku ngatek. Duarah ki ora kuat. Untungnya Pak Suyuti karo Bu Rohmi ya, Dek ya kaya. Pak Suyuti, Dek Eka berdarah. Kenang apa dibalang? Dibalang Deko. Wong jenenge gak sengaja to pemirsa. Dek biyen ki. Wis pokoke kisah SD ki walah. Sekolah lho pemirsa ora gelem sepatunan aku kan aspal dalane walah panasen sikilku ngliwate dalan nggo sandal sak karepku dhewe. Aku dunung ya sekolah ya mulai kelas 6 SMP lah nggih mudeng gelem sekolah. Mau niki walah. Nurun ning Intan, Mbak. Sekolah ra pate seneng. Wis ngono ki lah pemirsa ceritane lho Mak Cuk dadi suwi Mak. Atake montore ya rondo anu. Rewel atake. Paling pointer ya Ika ya Dek Yuni. Mbak Ika Detris ya. Terus awake dhewe ape lulusan alhamdulillah nyusul untuk ranking aku untuk buku. Sampean yo ya Mbak ya kaya. Oh Marianto pokoke iki iya, pokoke balap-balapan. Kandhane aku ki dunung sekolahi Mbak Ika. Ana iki kene nusul entuk ranking ki kelas 6 kok tak critakno iki. Lam nasib. Lah kowe ka pinter atek gak gelem ngerosna atek malah. Walah, Mak. Detris iki pinter ora kaprah pemirsa, tapi jenenge ki mang yo Mak yo. Memang wis takdire kuwi mang saiki wis ning omah ae ngarit ngopeni sapi. Pak Nur ngene, dah kowe gak nerusno. Mboten nenten biaya, Pak. Aku yo. Berarti sampean guru sampai SMP, Mbak? Sadhe. SD tok Sampean? Lho kae pendekare teko, Mak. Mbak Lan. Terus ngobrol karo kanca SD jan asik. Lah kae Mak guyu kae wong lho. Di rating barang. Di rating. Iya. Trek-trekan, Mbak, aku tak budal ya, Mbak ya. Ya, sik to. Kae tak doleh kono pesone. Udah Mak Simi ngono. Iya, jalane ya. Jalan alang Mak ya. Jalan Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Ma. Halo. Mak Simi Tegale. Ora kowe sabar. Teko kono mlaku. Lek, Monggo. ngene Mbah Mus. Salam, ini enak kejadian. Hati-hati, Mak. Mak, hati-hati, Mak. Ayo meneng ae. Yo wis meneng ae iki. Aku mlaku wae, Mak. Tidak apa-apa, aku tak mlaku. Mlaku wae, Mak. Hop, aku tak mlaku. Aku tak mlaku. Wes ayo, aku tak mlaku wae. Aku tak mlaku wae. Wes Mama budal. Sama sing lanang, aku tak mlaku wae. Kok guyu. Iya, wes tak mlaku aku. Wes gak apa-apa ngaku ki wis latihan mlaku gresok iki. Bismillah, Mak. Oh, pemirsa kita jak kelana ning Tegalan. Wis edek sampean mlaku rono tak susul. Lah bonge nggo ndi, Mak, Bong? Oh iya bonge kono je wis tau aku kae. Heeh, wis ra ketok. Iya iki dong ploso.
Mas tak pamitin tantes nang omah ae Bu tak golek gediang. Iya kalau kita ya. Yo. Terus jenengan-jenengan sing mungkin sekarang lagi adoh saka kampung halaman, aduh cokot jengklong. Mengobati rasa kangen jenengan di kampung halaman. Ben mak ben ngotitir ber aku tak mlaku ae. Lho kan lho pemirsa. Wis ben ngerti pris ya ben kono. Aku tak mlaku ae. Nggone Mbah Yi sebelah kono lho pemirsa. Biyen kan ditanduri jati-jati nggih. Sakniki ne ketoke planding-planding. Ben sampean karo Dik Dewi karo Pak Om ditanduri gediang. Ben jadi koyok makpah bos gedang nggih pemirsa. Ning ndi? Oh. Tewas digoleki. Kok montore ning kene. Ndi, Mak? Ih. Sik golek dalan. Iki bar disemprot Mak tilake ya. Iya, Ya. Halo Mak Pak. Telek lam. Perkiraan dia bukan. Gedange ndi? Gak apa-apa kan. Cilik, gak apa-apa. Nek anu kan wong tudun gak apa-apa ngono. Nggih. Ora apa-apa. Lah pendonem ndi? Niki entek. Gawe pisan. Entek jeng ben walah jos niki. Iki sak mene-mene. Nggih. Dikukus. Lek delok Mbak Yun to ya. Jos. Walah. Heeh. Nggih. Ginarise kudu bertani nggih. Mbak Yun mole aku medhon. Aku tak mlaku wae, dalane lunyu. Oh ngeten kok. Lah nek Mbah Panek pamane trenceng ngoten mboten napa-napa nek pas trenceng. Cah ya wis serah. Nggih. Iya. Jeneng tak goleki dhek. Wis janjian nek Mbah Pak gak enek. Wih, kemangine. Ayo Mbak Yun nekot ke sana. Ayo. Nek tak gawane kuwi mak sampean malah engko kerepotan. Nek tak gawane. Nek menawa met ya. Nek menawa kanggo. Ki apa mak ijo ki lumbu ijo? Tuntut. Iya. Oke. Oke, siap. Dibothok yo enak, dioseng yo enak. Tombol loro ati. Tombol loro ati iki gadah abang-abang dereng nggih rondok mari nggih Mbah Pah nggih. Kuwi nomor 1. Nomor 1. Kuwi nomor 1. Amet coba Yun gak Iya, iya kok kono sik iya. Kok dijukuk benang ora digowo. Kuwi dibothok enak kok, Mak. Lho, kan Mbak Yun, golek paling kok kono kuwi rono. Sampai ke popol. Popol dhuwur ngono. Nggih, nggih, nggih. Wombune ra kaprah. Sampai tekan kono. Sudah, segala nenek lho, tales tok. Tales tok iki. Iya. Berpetualang. Golek gediang. Yo. Oke. Demi persahabatan kita. Iya. Demi kelangsungan pebancaan. Walah jeng ben ki entuke ora kaprah, Mbah Pak. Sak mruwono tales. Ngeten rek gak jios apa pemirsa. Oh. Ini kaya awake sehat mendino bergerak to.
Ya. Gedangnya arahe akeh, Mbak ya. Heeh. Tapi ya ijek Cilik. kita urung. Urung gede lah. Heeh. Kurang anu maksudnya. Kurang tuwi. Walah Mbak Yun, Mbak Yun. Heeh, jos tenan, Mak. Wes jos tenan iki. Jos. Lah sak mene mbane lho, Mak. Iya cuma anu ini kan naik turun ngono lho. Iya. Medane iki naik turun. Apa ki mbiyen alas ya, Mak? Iya. Alas iki ketok mbiyen. Salokne alas. Lah ku jek nek kayu jati gawe digede. Ya lah. Nggih, siap. Lah iki gede nek apik ngono kok ae. Oh, kuwi. Malah adune mutrono. Ya kene lah. Nggih, Bapak, pon. Iki gak apa-apa lek iki. Mboten napa-napa. Ora apa-apa ki apik kok gak apa wis iki lho. Nggih seneng, Mbah. Ambeng wis saiki yo gedang tre yo ngono kuwi calake ngono musime cale. Ya wis apik ki, wis apik. Wis lah. Hitung kono. Yuk. Ngono lek. Yuk. Langsung dikai nada yuk ngono Mbah, Pak. Aduh. Ora dek wong alasane kan andi alas e lek, andi Tegal e. Nggih nek mak kan gede Tegalan. Sawah nggih. Makjah sawah. Oh ki samping yo jek luas mak cuma jek. Lah iki kosong. lek apa sampe mendhuwur jek. Ngampas mriko? Ono ya. Walah ora ngepolno, Nduk. Alasan Saeter. Itu sampe wis lho, mangkok ngono kok. Gak nah. Ya tak hitung wis. Oke dihitung riyen. 70 mak kurang kuwi. Meneng sik. Heeh. 0, 4, 5, 14. 13 nenek yo gampang ya. 13. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 26. Wis dicengkehi sisan karo mama. Itu diadayan. Heeh. Itu digoreng ini. Inu meniku jenenge raja iki. Gak pengen pipit, Bu. Pipit yo tunggu kono, ayo. Pipit bensin, Mbah. Bensin nek rada trenceng ya, Mak ya. Bakdo bancaan pun trenceng kula nyuwun. Pipit terus dikolah. Nggih, nek buke pipit seneng dikukus, Pak. Nggih. Seneng. Oh, sak pinggir mriko. Oh. Wen beton jeng ben nek pipite pun anu kula tak nyuwun tak laporan Makjah. Mak, gedang pipit, Mak. Dikolak nggih eco, digoreng nggih eco, nggo pas buka. Jas. Pipit malah Nggih. Modele niku lho. Pisange Mak, pipit, Mbak. Mak, nek dimaem niku kenyil-kenyil ngono lho, Bapak. kalir. Nggih. Nggih bener. Lara kaliren. Ngono deh. Bocah padha Mak dadi rungokno tenanan. manani ndang. Ngono. Saking wong pikirane saking stres. Alah suwe. Ngene gak ya? Oh. Peme sampai panas Yo lho. lah. Nggih. Kayak ning ngarep omahku wae wong ning anune ning omahku iki engko mesisan. Siap, Makjah, siap. Heeh. Anu Mbak iki lagi ngapain? Kan lho. Aku gak usah, Mak. Ben iki sik nek jeko dhewe. Tak gelem nek mati tak tangan aku. Wah. Cilik ngontres. Itu gak apa-apa. Aku Membawa alat potong. Nggawa alat potong kok. nek pas ada lek pakai gak udan kuwi ya lek ya langsung teko tujuan. Heeh. Mbok tekan kene. Iya. Lha wong pomo. Olah ora apa-apa, Ben. Gak apa-apa. Mboten napa-napa Makjah jos soke. Anu ya, Nduk. Tek sedulur, tek kanca, tek Nggih.
teman-teman Nggih, semuanya. 40. Nggih, siap. Wis deal ya. Siap, deal. Ya, Deal gondal gandil. ngono teh. Wis. Yun. Oh, alah Bapak, deal gondal gandil. Pemirsa, mantuk. Demikian cerita pagi ini, doa terbaik ya untuk jenengan semua. Wes pokoknya donga dinonga untuk jenengan semua. Tuh, kalau mak jah cek ning kono. Wes sampean ndang aku gampang. Nang, marilah kita sambut kedatangan Valentina Rosa. Inilah Valentina Rosa membawa gedang. Monggo kita saksikan kedatangannya. Hati-hati, Mak. Oke. Mak ki pamane lurus terus yujek tekan enek tegal-tegalan. Valentina Rosa. Hati-hati. Hati-hati loh, Mak. Perjuangannya jangan Mak aja. Alon-alon sampean pokoknya. Terus engko nek tekan omah tak sambung nggih pemirsa. Cus. Alhamdulillah wis nyampe rumah dengan selamat sampai tujuan gitu. Oh tak kume Mak. Pokoknya begini. Kas tak kok nang omah ae, tak resiki nang omah. Anu, apa jenenge entek lho, Entek. Kok tak kume nang omah iki. Wis panase ya jios. Delok pitik saka yo ngene, Cah. Jaluk dingek tenan. Amit ya. Iya, Mak, kok tak golekne batur mak mbok gedang mbok apa ngono kok. Lumayan anu, nek diresi sithik-sithik. Kandhanan nek angel. Sarana pra. Ayo. Ayo. Wong cek enum cah, cara mono umure bayi kuwi ijek mlaku terentanan mlaku-mlaku berarti. Enum tenanan kuwi. Cek bayi. Nek warai sok ben kan sok ben Mbak. Ijek suwe iki. Ketiga niku lho, Mbak. Wayahe ketiga ngono kae kan lemahe kan terus mak prul-prul ngono kae mak. Emang kan lemahe lemah. Gembel. Luwung mak. Wis kena nggo cemilan bayi. Wis demikian ya pemirsa. Wis nyampe omah. Demikian cerita pagi ini, doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga sing sakit dan paring kesembuhan untuk pejuang garis 2. Semoga Allah segera memberikan yang saleh-salehah ya pemirsa. Untuk saat ini memasuki hari ke-11, moga-moga lancar puasane, lancar ibadahe, lancar rezekine. Terus berita-berita yang datang adalah berita-berita yang baik ya. Udah dulu ya pemirsa. Wah, udah dulu ya. Ngapunten ya seumpama ada salah kata yang mungkin mboten berkenan di hati panjenengan, tingkah laku dari kami yang mungkin mboten berkenan di hati jenengan semua, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Kok komsek ning omah? Iya, Mak.